Wilujeng dalu sugeng dalu selamat malam Mas Gareng Bejen. Wilujeng dalu Mas Dolok, Nggih. Tang limbuk tangi. Nggih, wilujeng dalu. Ah iku tanggap sasmita iso ngendangi. Wilujeng pepanggihan. Tanggapipun? Tanggap sasmita ngerti. Gareng iki anggur. Kok anggur iki lho? Serampate yo mung pisan. Oh, karepmu pindho. Gareng golongan anggur. Anggur maksudnya anggur. Orang tua. Oh, Ora tau ngombe. Lah aku ngombe niki ya wong aku karo susu. Anggur ki ora kok minuman keras. Niku minuman mbok kesehatan. Kesehatan nek sithik, lah nek kokean ya. Alhamdulillah. Nggih, pripun Mas Gareng? Kecuan boten sengon pinggir. Sengon pinggir Karang Gedhe. Jan. Aku dadi gareng kajen lagi iki. Sampean? Nggih. Lene piye kok iso kajen lagi iki? Ngerti yo aku nganti gelo. Lho kok gelo piye mesti sing teka lho, aja. Gelo kuwi Gelo piye? dadak ngarani rego kuwi lho. Wong sambutane warga kaya ngene sik meriyahe kaya ngene. Heeh. Kula niku nganti Pak Bayan manggih Pak Siswanto. Nggih. Terus Pak Siswanto RT-ne 7, RT 7, nggih, RT ini malah 7. Pak Solikin. Pak Solikin. Jane gede dhuwur. Heeh. Rokok itu apa, Mas? Weh. Ya apa iki kajen aku. Padahal ten panitia pun diparingi Samsu. Heeh, wis paringi Bapak mau Samsu. Terus Hidup sampean iki ben sampurna kula ngumbasne rokok sampurna bil. ben uripu sampurna. Ben ora kekurangan apa-apa. Oh, maksudnya ngono Pak ya, ben. Wargane Nggih. rukun mulane jenenge Sengon. Sengon. S. S. Oh, dimedarke. Tersuku kata ya. Terus. Iya. Lah iya meletek ya. S. S. Anyep. S kok anyep iki maksude S kuwi apa ngono lho? S iki semangat warga masyarakat ana ing Sengon kene. Semangat. S. Pantang menyerah. Pantang menyerah, tapi maju terus. Berjuang. E. Elok edipeni dukuwe. Oh iya, pancen pembangunane maju tenan. Muga-muga dadi masyarakat sing badatun thayyibatun warahmatullahi. Amin, amin. Terus N Sengon N. Nanggap wayang tiap 2 tahun sepisan. dalange? Ora tau kendhat. Oh iya. Dalange gonta-ganti. Ngono ki lek jalan ngono lho ya. Ora apa-apa wong nyatane yo bali melih teng jenengan. Nggih. Kon 15 tahun iki kelingan ya. Terus G. G. Garenge ora kudu aku, Wah. tur aja diganti. Oh, alah. Ora kudu ning aja diganti berarti ya kudu dienggo terus. Iya. Garenge ora kudu aku. Tur enek lho gareng ra gelem ditangkap. Apa enak? Enek. Karena kene iki kiai kene ngersakne gareng pilihan. Iya. Pilihan terakhir yang pilihan wis payu. Pilihan terakhir. Iki enek gareng sing ora gelem ditangkap ya ono. Apa enek kok ya? Enek Endi? gareng kung. Oh, Gareng kung ora gelem ditangkap. Ah. Cekelen kon muni ora gelem kon mbok culne engko muni karepe dhewe. Heeh, gareng pong aja. Ki mau G. Terus O. Ya, ore piye? Ora lali ngawontenaken bersih dusun tiap 2 tahun niku nanggap wayang. Betul. Terus N. Nadyanto penduduke mung 100 kakak 2 RT. Semangate luar biasa terwujud ing dalu menika. Tepuk tangan buat warga Sengon sedaya. Kakane mung 100 lho. Lah nggih. Iso wayangan ngene. Luar Ora biasa. ampuh. Nggon aku enek 650 kakak. Nggonmu kono, Reng? Heeh. Nganggap dangdutan. Ini guyub rukune nggih bangun masjid mawon menghabiskan dana 500 juta lho, Bos. Oh, bangun masjid. Terus ibu-ibu ingkang setiap warga menika wontenaken jimpitan selapan dina pisan kalih ben dina. Lho,
Niku warga sing nang mriki. Nggih. Niki bendinane niku mung 500 rupiah. Heeh. Selapan dina sukarela. Lah sampean kok iso ngerti? Kalau sharing karo Pak Siswanto. Oh, alah. Tak kira sebenarnya anu nyindir karo Pak Siswanto. Pun ngaturne matur nuwun dumateng panitia. Lho, sampene sik rekoso. Heeh. Ora jenengan ngaturne matur nuwun, mboten jenengan hormati. Lah sing ngadan sego ki ora mbok sebut. Lah sing ngadan sego sapa? Bu Nati. Lho. Terus Pak Bu. Weh, kaya pintermu ta wae. Sik blonjo sapa? Lah sapa anu? Bu Bayan. Bu Prihatin. Leres Bu. Weh, aja masak sayur ora ya ora ngaturne matur nuwun. Mboten niku. Bu Lah sapa Bu? Bu Ipah. Jan gareng ya ngerti kabeh. Ora lagi serawung piye kene kudu tepungan. Ngono. Aku ora ngucapne matur nuwun kanca-kanca ki mau iso mayang awan iso teko bengi iki. Isih lho seger-seger. Iki yen ora ditulungi seksi pengairan. Segawe tang jeblangan. Sapa? Pak Anom. Pak Anom. Weh. Masa Pak Anom? Pak Surata. Oh, kaya senane kok. Ganti jeneng Pak Surata. Halo Pak Mijan. Lho kowe kesel. Heeh. Ora warga masyarakat kene do sehat-sehat. Sehat-sehat mergane? Kowe kesel. Heeh. Gampang. Mangundang terapi kesehatan. Weh. Ya warga sing kan kene. Heeh. Sapa? Pak Aryo. Ya ngerti men to. Kabeh iki disrawungi. Aja pilih-pilih. Pilih kudu kabeh disrawungi. Dalang srawungan karo dalang lu karo Oh, warga masyarakat. karo warga. Karo yoga piye carane ngopeni yoga ki ben aja melu dalang kono-kono. Oh, mantap. Siji iso ngopeni yoga ben awet melu kowe. Heeh. Mayang sik laris kok melu kowe. Oh, ngono ae ya. Aku nek iso melu. Nggih, amin amin amin. Pengendange Mas Sigit. Mas Bari. Mas Bari. Iya kan? Mas Bari. Ya aku mboten paham. Waduh. Salah tuh ngai rokok sih. Rokokan apa? Nari tok. Mung tekok ta. Biasane mah anu ke Surya. Isi rolas apa? Oh menara. Malah kurang. Ngeten Bos. Pripun Mas? Iki diaturi minggah. Hah? Menika Bapak Siswanto. Pak Bayan. Nggih, sekalian Ibu. Kedah minggat panggung. Nggih. Oh, Niku diaturi minggah langkung Nggih. badhe ngendika menawa. Maring dawuh ngoten. Nggih, siap. Nika dipun iringi kan? Ngapunten Bu Uut janipun badhe. Nggih. Oh iya apalane Mas. Bu Uut niku kasat Satpol PP. Oh, nggih, garane Pak Suraji. Nggih, niku pun kondur marang. Oh, nggih. Monggo Pak, wekdal kantor Pak Bayan kalian Ibu sarimbit supados minggah dateng panggung mriki paring dawuh menapa monggo borong. Nah, di metaramke monggo Cok. Mas Bari ya, metaram. Monggo Pak Siswanto wasit kawan lantung moto. Kalian Ibu. Monggo sinuwun matur minggah wonten pepanggongan. Kalian Ibu monggo. Kenapa? Suwan berkaitan minggah panggung. Monggo monggo.
Wilujeng dalu Pak Siswanto. Sugeng dalu Pak Bayan. Nah, jan. Alhamdulillah wilujeng dalu Mas Gareng, Mas Dalan. Nggih, wilujeng dalu. Sekalian Ibu, sugeng dalu Bu. Bu Bayan. Wilujeng dalu. Pun cepeng mikipun Bu. Nggih kalian ngendika ngen mik nggih. Ngaturaken wilujeng dalu Pak Bayan kalian Ibu. Pripun kula nyuwun dawuh panjenengan monggo kula aturi paring dawuh kagem warga Sengon ya Mas Gareng. Nggih. Sengon uyuk rukune kados menika badhe ngendika menapa kagem warga masyarakat. Lah niki mengke mboten diunekke pamer. Boten Pak. Lah kula niku nggih pekewuh jane. Nek isih matur terus wonten ing dalu punika wonten Pak Dalang. Nggih. Bapak-bapak pangrawit. Nggih. Terus tamu-tamu agung sedaya punika pemanggihipun punika langkung luwih. Oh, ngaten. Lah kok bajan kok wani ngadeg iki piye to, Nduk? Lah niki kula sing napa niku so angel sing ajeng matur Pak Dalang. Oh, ngoten. Nggih, ning nggih pripun kalih wong manungsa didhawuhi matur terus ditangleti sak saged-sagede nggih tetep matur. Nggih, tak ngendika monggo. Iya. Nggih sedaya punika nganu Pak Dalang kalih Pak Gareng. Warga masyarakat Dukuh Sengon punika saged nyawiji, nggih, saged nyawiji nggih ngawontenaken kegiatan napa mawon. Oh, mboten namung di dusun pokoke. Mboten. Sedaya. Nggih. Dari segi Kabeh, Mas Gareng. keagamaan sinajana niki nek isih masyarakat Sengon niku mboten ahli agama Pak Dalang. Oh, ngaten. Kaitanipun kalian keagamaan, ketakwaan alhamdulillah. Saya saestu. Niku ngoten niku. Niku mboten pamer lho, Pak. Oh, lha nggih. Wis sami kali Mas Gareng niku nggih tak atengaken. Apa iya wong ngene kok mosok, Pak? Masa apa? Ngapunten Pak, jenengan niku bayan kok minggah panggung pekewuh. Lah kula niku sik lurah men santai. Waduh, Jok. Lurah lagi. Waduh. Ana Lurah bejen. sak omah. Ana bejen lurah. Lurah kabeh. Iki Eh. lurah Semar. Oh Iki iya. lurah Gareng, lurah Pedro ki Mas. Oh, alah. Oh, Berarti sing kelurahan niku pancen isih modele kathah macam-macam ngoten nggih. Nggih, pamong kula niku. Oh, lah nggih. Nggih, ngeten kala sewau Pak Dalang kalih Pak Gareng. Nggih, Pak. Lah kegandengan kula pun kan napa didhawuhi terus munggah yang manggung kalih mantan pacar kula. Gitu teh, mantan pacar kula. Lah nggih, terus menika. Mantan pacar kula. Kula matur napa enten nggih? Nggih. Saestu menika mboten Kunjuk rukun nyawiji. Punika kanthi dasar nggih, kanthi dasar. Niku sing setunggal niku anu napa niku apa kan? Lali. Napa Bu? Napa niku? Wis Ibu niku Pak Ibu. Pepeling nggih. Oh, ngaten nggih. Pepeling. Eling. Terus kaping kaliye Nggih. niku tombo ati. Oh, lah iki. Mula wong niku nak pun atine ditambani Nggih. segi napa mawon Nggih. mesti sehat. Sehat. Nggih to. Nggih Nggih. mboten anu Mbak Sinden. Mbak Sinden nggih Mbak Sinden. kalih Bu Sinden nggih. Niku ngoten. Nah Nggih, atine terus. pun ditambani tombo ati. Nggih. Mestine atine sehat, pikirane sehat, niku mesti eling. Oh, Nggih, Mas Foto. mesti eling nggih ngoten. Nek jenengan iso ngono ra? Nggih, oh saged. Heh? Bejo-bejone wong lali isih bejo wong eling lan Mas. Wah, Alhamdulillah rabbil jebulan iki cerdas Pak Dalang iki wong iki. seorang niki. Bola bali yo nak Aduh pinangkane iki bejen Karanganyar kok nggih. Batok bolu isi Mas. Heh? Batok bolu isi Mas. Kira isi ndut. Lagi ngoten iki. Lah giliran sampun niku Pak Dalang kula nyuwun nggih, kula nyuwun kersane warga kula masyarakat Dukuh Sengon. Nggih. Gadheng Dukuh kula Sengon. niku mung mbawahi kalih RT. Namung kali RT nggih, Pak. Nggih, terus aja Dukuh Sengon kula nggih boten wantun matur desa pinggir nek khusus Dukuh Sengon.
Monggo masyarakatku kabeh warga masyarakat Dukuh Sengon nggih to. Nggih, leres menika. Sing enten dusun ugi sing enten perantauan Perantauan. mang tambani atimu gitu, mang tambani atimu, tambani ati kuwi kudu wong iso sabar, iso narimo sapa sing wong sabar gitu, sapa sing wong narimo niku ketentreman sing arep ditampa. Mas Garing iso ndak Mas Garing? Iso. Bakale uripe bakal ketrima. Nah, boleh Ketrima niku ngenten Pak, upamine seniman. Nggih. Uripe ketrima ditanggap jadi hajatan. Lah pas tanggale niku enten jog. Lah sing ketrimane dalang niku dadi seniman. Sik nanggap niku manut dalange satunggaling. oh salah. Piye keterima jenenge? Ketrima. Keterima lah nek isih sorok dok bali lo ngoten pripun. Wah niku dalang sing dalan. Nenek Pripun anu Mas dalang jenengan mboten sok bali lo to niki. Mboten